Nik, Apa sih? jadi motor ya. Areng ndi? Arep mancing aku. Mancing. Wah, iki gacor iki nek Yamin iki tenan. Oh, kacau ya. Iya, arep golek pirang kilo cepet nek mancing Yamin iki. Apa sih ki aku urung nyayur. Urung nyayur aku. Oh, nek kowe nggawe bumbu kowe. Kowe nggawe bumbu. Lah emang biasanya langsung entuk ta ngono kuwi. Leh, langsung nguncalne ceplung lep. Ya wis Ceplung lep. tak gawe bumbu entuk pirang kilo biasanya ngono kuwi. Leh, nek 10 kilo ya olah. Wis kita. Aku jadi motor ya. Ya wis kena. Sik. Ana bensin ora iki? Enek iki kayane bensin e. Tenan lho ya. Iya, sepenting kowe gawe bumbu sik. Ya wis entah. Entuk nak 10 kilo. Oleh. Ya wis tak gawe bumbu aku. Sambel wis dadi, karek enten iwake engko dibakar. Jos pokoke. Masuk iki mantep. Suara apa kayak? Wis bengi kok ora mikir balik kayak mancing ning ngendi kan? Wis bengi kok ora balik-balik lek mancing ning ngendi to jan iki? Aku lek gawe bumbu wis kat sore. Tak enteni ngomong balik sore. Tenang wae engko untuk 5 kilo. Kok ora balik-balik? Duh, selak ngantuk aku wis. Mending turu ngene iki. Enteni sing ora pasti. Yo, jam piro iki? Jam piro? Jam 09.30. Kene lek wis ngulek bumbu ra balik-balik kae. Bumbune sampe jebeber. Lah piye wong? Kayane sampe bengi ora balik, sore ora balik. Kene aku wis mancing. Wis ra usah lah. Lah, aku lek mancing kecil. Wis ae melak aku. Kecil aku lek gur mancing. Tak gonceng. Ayo. Mancing ning ndi? Wis to, ning pemancingan kono gedhe. Ayo. Aku luwe rong madang. Aku urung nyayur. Enteni kowe ra balik-balik kok. Numpak. Gila. Enggak. Suwan ngenteni. Oi.